내가 딱 노래가 가르쳤다. 틀리네. 꼬마도 좀 누군데 꼬마가 있는다. makan malam. 방한하니 있는 거래야 강한 애자. 그래 신들러 아니. 열지. 김아 Sarif. Ngomong Brebes yang ngomong Brebes merapat. Iki sampean Mas Indramayu ya. Indramayu merapat Mas Edi. Ngelene Mas Edi to? Nggih. Aku sing paling nom dhewe Mas. Bumi Seno. Makan apa Mas? Ini makan wah, mau potong dikit ya. Makan apa? Lepuyu. Ini cuma ini Mbak pesenannya. Durung bayaran. Wong to Mas. Utang. Menawa nek sing yang berbes. Iki be utang kok, Mbak. Wah, aku terkenal ngono mo. Utang dhewe lho. Iya. Ora nang mo sampean waca. Mung wah aku terkenal. Mam dek puyung, Mbak. Arep njaluk apa? Pangaran kecut. Malam Mas Roy, ya. Makanan favorit. Orang dah kerang cik tas ngebui ngono kuwi. Makanan favorit kabe. Aku ni apa? Pura-pura orang memang pedes. Asalnya dia? Yang cocok. Makan di sitem pasti loh. Kita makan di sitem pasti sediakan. Khusus cabai buat saya. Masalahnya senang? Iya. Mbak iki lho Mbak, wis kok Jepang, wis kok Korea saiki. Bayangkan. Ngetarani nek umure tuwe. Nah, dhek kan dicek ning kene ya. Paling muda tapi kelihatan tua. Botol ijo masuk gambare cewek kakak. Oh iya. Sojunin dia, iki lho Mas ceplek enek lho. Halo, Seju. Gedhe no. Sojun ora ngino, sampean ora enek. Oh, ngenteni sampean Mas. Ngenteni sampean. Ayo kapan teko iki? Sok ae ipsen mau ya sih ya. Nah. Amu gak warek mamno iki. Iya, Mbak. Lah ra bayaran Mbak yo sikit tok mangane. Iki be untung-untung oleh om, Mbak. Heeh. Ngene sering gak oleh. Apa enake panganan kaya kuwi? Cuma ngene. Lon iki lho gondok puyuh iki. Lombok. Puyuh. Enggak apa Mas? Lah, ayam. Kok mantepan namanya? Kacang. Kimchi. Iki apa ini? Iki jenenge udang. Keripik salam. Iku Indramayunya mana, Kak? Indramayu ini sampe ngendi? Benuang. Benuang. Mana? Dekat tapi ngerti sama ya. Iku drama ini mana orang maham beling Mas, orang maham beling Mas. Wi beling ta? Beling. Orang mesti ate kok orang maham beling. Anggitmu jaranan mbok kon maham beling. Seminggu kas Mas. Oh, seminggu kas Mas ceplek teko. Enek jamur redok timbang. Siap tunggu Mas, siap tunggu iki sambal terasinya. Jangan lupa. Mas Eki berbas. Tua dewek Mbak, umur 35. Mbak kira-kira Mas Eki umur piro? Sampean tebak njajal. Sing bener engko tak kei sesuatu. Sing bener apa Mas? Mau njaluke opo? Nomor rekening kirimne. Ayo Mbak, mantap. Bedali hadir. Nasi pecel wonten mriku Mas. Wah ono Mbak. Rena-rena. 39 Mbok. Wah, kita enang sampean ya. 39. Lho. Iki lho. Rere Mas Rompo. Kuangcu hadir. Halo, halo, halo Mas Agus Nugraha iki.
Wong cah kong jun dhuwur. Siap, siap, Mas. Oh, siap. Siap rapat. Satyago Pratama 25. Bang Ipul nang endi, Bang? Bang Ipule ndek rumah, Mbak. Mas kucil 2431 umure. 27. 24 ya, ya. Sing nek pirata? 35. Wah, enek sing bener. Apa? Salah, salah apa? 35, 35. 35 kurang 10. Lek, eh, masuk karo aku podo. Ya, 42. 41. 921. 1. Aku 92 lho. Aku njur sithik lho. Lho, rat. Kene ora trimo. Merasa dadi palitu mari. Ceplek areng 92 iki. Nyel aku emas. 2. 3. Nanti sama satu. Mosok ngelok aku yang masuk. Kalau merantau kalau di situ gak ada orang. Walaupun dia umurnya masih kecil, pasti tanggung. Lah tapi kan aku tuh ongkir nih kan nek suinan kini suinan yang cep masuk lagi neng noktong. Ya tapi kan sama nih kan Korea. Jeh, rugi ya atau disik ya. Itu wis emang memang tradisi di mana? Iya, kalau di perantauan pasti siapapun yang lebih lama di situ panggilnya mah walaupun dia umurnya lebih kecil. Iya. Aku nah aku kebiasaan, Mas. Aku nyeluk sapa ya, sak umuran sak pokoknya sing nganu lho, tas kenal ya. Wi aku mesti Mas. Umum. Yo kayak saya kalau aku kalau orang berkumpul sama ya. Ah. Kang, kami papan dia kan, tapi kan karena sama nung ke diri Jawa Timur yang undangnya mas mas. Tapi saya itu biasanya kang. Kang, ya retok-retok katrok nung ya. Kang pasti kang. Kalau mas biasanya woi. Ini Idrawayu, Idrawayu apa? Manggil apa? Woi. Nyelok mas woi. Ari kalau dia aku udah woi, kayak mana? Woi woi ya, mana? Cerita. Cara nyeluk kanca-kancae piye ning saiki ono sing Jawa Tengah, Jawa Timur, Jawa Barat, konflik Jawa Timur to, Jawa Tengah lho iki. Mbak kon milih Jawa Tengah, Jawa Timur atau Jawa Barat? Nek sing saka kemajuan iki Jawa Timur sih lho. Maju banget Jawa Timur. Yo cuma june gagal. Gagal ya. Jangan di tengah. Jawa Tengah. Belum Jawa Barat nih. Jawa Tengah yang rotok kelas kok. Jawa Barat pengasan. Bagus Ibrahim. Mas Zainal Arif gabung loh. Apa? Libur. Aku disapa tolong Mas pakai disapa lah. Ah ya Mas. Mas aku malah wis ketemu Mas Arif lho zaman dulu. Ngapa iki? Sampean kapan teka rene iki? Bagus Ibrahim. Ayo yang nonton. Saso kumpul. Oh ayo Mas, Mas Zainal Arif iki mesti nang libur lho. Apa pas nang libur rene? Wingi ki libur asli. Wingi winel pernah tak telepon. Mas nang ndi? Ini main nyandar tapi ora sadar. Umah jangkaran ning ngiringane umah ngono. Oh jangkaran? Jangkaran kan banyune kan. Iya. Banyune mudun nempel lemah akhirnya dia nggak iso jalan dia jangkaran yang tengah orang kemana nih kok Jatim podo be aku di Jorna Pijak Tomoe Magelang hadir, aku cah kerja, kok ratau libur. Aku ya ratau libur, tadi ratau libur ya. Ratau libur tapi turu-turu terus. Kira ini iki nemone aku iki nek kumpul. Oh, suwi ya. Adikku didelik keri tepat di sini. Dewek kan pesenane. Kelangan sampean ora titen Mas Ana. Oh, sarang. Memperhatikan. Mono. Mas Ana. Sing ngene. Arep mulya. Arep mater. Kurung. Oh, mbok kok bangun kota ta? Kono sikange oke lho. Wo sing metu, sanggetan sing utuhan to.
bubur itu bubur kacang hijau itu lho galak bubur kacang hijau ya kan ayam itu si ayam itu kan ayam itu apa nih kota-kotaan pedes ya tapi utuhan itu lho bisa dicari-cari itu makanan kurang apa doang ya cuman yang sini beda neng kau neng angin besok kota lah kok bisa teko kono nyawa sih neng bos menyandar penumpang mobil seminggu kas gus sojunin tek anjunir rong teko ngeweh iki lho iki jenenge sing ora ngerti taktoritan. Tak telepon ning ngene ya. Bien mantan yang lapar. Sujuk. Lah mburi kok urung diantar. Halo. Halo, Mas. Woi, salam kenal, Mas. Iya, Mas. Sama-sama. Iya, jenengku Sarip, Mas, wong Brebes. Oh, sing iku ta, sing karo nganu, biyen ke sing muni seminggu ra mulih-mulih iku, Mas. Wah, aku sewulan kok, Mas. Malah sewulan kok. Yo, aku okay. Pernah urusan di video karo Mas Ceplek yo. Lah yo, aku wis yo pas telepon niku, pas telepon. Yo, yo. Aku sewulan kok, Mas. Ora pernah muli-muli kok. Oh, yo wis, pokoke semangat ae. Aku mbiyen ning nodong kok. Kok wae, Mas. Iku Mas sing ngendi? Indramayu ya. Sing pas anu iku. Iya, yeah, semangat kerjane. Semangat, Mas. Iki mantan tong bari. Semangat terus pokoke. Ceplek ndi ceplek? Ceplek dilone balik kok. Mas Roy. Oi. Penyapa kowe? Krungu-krungu sampean delok meneh balik rene. Kapan? Ya ombuh pokoknya sekitar bulan ngarep lah, Agustus lah. Orang lagi bosnya malah arep ngirim aku yang nganu ya? Pulau ya? Ya, oh, neng pulau ta? Hah? Oh, lampu. Mau si Butak ngomong sih. Ini, nek wong loro rak nganu lah, wong telu kudu nih karo si Roi. Tapi mbok lah, ngit sesok. Mau kan gak lunggu-lunggu bareng. Iki nyandi sampean kok iso metu, Mas? Yo. Apa nih sik pedes. Tapi kon kayak tambah. Apa? Kocokaru. Kocokaru seni Kang. Keminter aku ya, guys ya. Ayo kapan Rene? Kumpul sesuk bengi yo. Metu yo, Rene yo, yang nonton yo. Aku iso metu nang. Sampean kok iso metu, Mas? Piye? Wes rene aku nekat numpak kapal, Gus. Tapi enggak mau ngomong. Nek ketahuan di sini nih. Oh, lah engko turune ngendi? Aku mulai bengi mulai jam 11, jam 12 mulai. Oh. Arep turu rumah Mas Arif nganu kan kamarnya kayak hotel kon bayar aku malah enggak wegah entuk. Omais Blandi. Hah? Omais Blandi. Karo Suyup. Suyop munggah sithik. Aja kau. Pedes. Tenggo nang ubian berarti. Enggak apa-apa deh. Sama-sama. Mending enak. Nih, Gus. Iki sampean wengi iki lagi mangan iki. Gus, tak cepet lewat messenger. Enggak penak disapa. Ya, ya. Oke. Heeh, wis. Oh.